monggo. Bapak dalang. Nggih. Matur sembah nuwun sanget. Wah, kaberkahan kanggo awake dhewe ya, Nok. Iya. Bengi iki disusul diberkahi karo para senior-senior awake dhewe. Lah ya ngono to, Mas. Heeh. Nah, menika monggo wonten Ki Kusni, wonten Ki Gatot, wonten Ki Rinto, monggo kula nyuwun kritik sing pedes mboten napa-napa, sing mboten pedes mboten napa-napa. Tergantung lomboke. Monggo. Ingkang Mbah Reksa rumiyin. Monggo Mas Gatot. Iya. Iya. Monggo. Monggo Pak lahir yen. Urut rumiyin saking mriki. Iya. Ngapa le? Nggih monggo nyuwun napa seserepanipun nyuwun kritik saranipun, terutama kritik menika sing pedes-pedes niku. Enggak, aku ora kritik aku. Lah pripun? Sakecap bahasaku. Nggih. Wayangamu hebat sekali. Matur suwun. Wah kathah kirangipun kok. Wah kalah nek para senior menika kula dereng wonten napa-napanipun. Ibarat sehajaran kula menika. Enggak, wis sore aku wis ngrasake tenan. Mboten wong wayangamu hebat. Ajaran kok wis akeh men. Malah ngalah-ngalahke karo senior. Aku ya kuwatir jan. Lah iya. Wah ndak pekewa aku. Aneh jenenge wong seni kok ya Mas. Nggih. Jare silaturahmi. Ning aja kerep-kerep nang dalan klaten. usul. Iya ta? Nggih. Lah Tak santet kowe anggen aku. santet dileboni radio. Nggih. Hebat sekali wayangamu. Nggih, matur sembah nuwun nggih. Niku tok kritike napa ngoten, Mbak ya? Ora enek kritike. Kowe ora enek sing tak kritik. Elekmu ki ora enek babar blas. Lho, Kowe enek mung apik karo apik. wah ampun ngoten to kula niki. Eleke kathah sanget lho. Ora enek elek. Lah wong regane ya Yo apik. apik kok ya. Nggih, nderek mangal bagya, nderek temen Mas Yusuf. Nggih. Ing atasipun taksih timur wayanganipun hebat. Matur Pun sampun nganglang bawana. Nyatanipun dipun timbali wonten dalemipun Pak Jenderal. Nggih, Pak Irjen. Nggih. Menika kula kalian reoni menika Mas. Wah, nggih leres pokoke. Kalian Mas Ipung niku lho niku. Nggih. Nah nika sing mbau reksan sar laras ngene kok. Lah nggih nika. Nggih. Danyange ngene kok. Leluhune. Nggih. Kula nggih kertune nika nggih roh kula nggih. Elek. Elek men lumrah no basa. Nggih. Pun Nggih di samping niku kula nggih nderek remen. Nggih, matur suwun. Ternyata Pak Jenderal itu luar biasa untuk uri-uri kesenian. Nggih, pecinta budaya. tepuk tangan untuk Pak Pak Jenderal. Di sini pun setiap seminggu sekali diadakan latihan, Nggih. lautan. Lah. Kebetulan yang ngasuh juga Guru besar. guru besar. Guru besar. Itu Guru besar Paksis sih saya. iya. Cetha wis tidak ragu. Tidak diragukan lagi nggih. Monggo sanipun monggo nyuwun pokoke iki sing kula antu-antu wonten mriki menika sanes kok. Mboten usah dikritik mawon, Mas. Nggih krotok mawon mboten napa-napa. Nggih. Nek kritik rak cilik, nek krotokan Lah niku krotok sing gedhe mboten napa-napa. nek niki kula nggih nderek remen Nggih. wong nyatanipun Mbak Prima Mimin menika setiap pagelaran di Klaten Nggih. pasti ada. Wah nggih. Bukan hanya karena itu berbentuk materi tapi perjuangan juga Perjuangan. Luar hebat biasa. sekali. Luar Ya, biasa. enten Mbak Mimin. Matur nuwun lho. Termasuk Ikon teng mriki Kota ini. Klaten Mbak Mimin, Mbak Aprilia Sucipto. Tepuk tangan nggih. Sembah nuwun. Margane Sucipto. Nggih. Nggih. Saking Mas Rinto kalih Mas Gatot, Monggo. monggo.
Monggo Mas Gatot. Anu, bares mawon Mas niki wau, para kadang dalang nika nembe ngawontenaken pakempalan rapat. Oh, nggih. Kepengin sanget anu mirsani pagelaran panjenengan. Matur sembah nuwun sanget. Kathah Didep kirangipun silaturahmi. paestu sing kula antu-antu para senior-senior rawuh mriki menika ngendikaken kirang kula nggih napa nggih tak dandanane kalih rencang-rencang ngoten lho. Nah, ngeten to Pak Kasih. Kirange namung setunggal Mas. Napa, Pak? Mangke sabibaripun menapa panjenengan badhe paring menapa dhateng kula. Oh, siap. Nah, ketoke prospek Selasa Kliwon nih. Maksudipun niku babagan pementasan, cacakan pakliran. Ojo ngisin-ngisin ki to. Ora njaluk apa paparing sing kuwi. Piye terusan? Ya isin to Oh, ya. isin. Wah. Seniman Lho Klaten kok. kepara nyuwun Pak Jenderal. Ngono. Monggo. Gojek. Ngene le Yusuf, Nggih. pendak malam Selasa Kliwon ki RSPD Klaten kan nganakake Nggih. wayang kulit. Nggih. Lah sing ngesuwi menika para kadang dalang Klaten menika. Nggih. Lah, mbok menawa sliramu longgar penggalihe gelem ngasta ning RSPD. SPD lah. Nek kula niku nggih nderek-nderek mawon waton enten sing anu soalnya dalang kaya kula niku wae kayake ya ora mungkin lah nek ajeng dugi SPD ra nggih. Mboten sing ngoten Mas, nyatanipun nuwun sewu kula Nggih. mireng pawartos bilih Pak Jenderal menika janipun ingkang dipun aturi Mas Seno Nugroho. Nggih. Wahyunipun teng panjenengan lho. Napa nggih to? Nyatane terus didhawuhi mayang mriki. Matur Lah kala taun kepengker RSPD menika kanca-kanca dalang pun ngaturi Pak Seno, ndalah ora kelakon nggih ya. Oh lah nggih, dereng kelampahan. Dereng ngantos dipun pundhut. Wah. Wonten Niki ngarsanipun kantor Gusti. panjenengan pripun? Lah Oke. ijole niku sampean ngoten. Pripun? Nggih nek kula monggo-monggo mawon. Oh ngaten nggih. Saged dipun anu nggih. Agendakan. Oh nggih. Diagendakan nggih. Rumiyin kalih wulan kepengker tole Yusuf menika Bude Mimin akar nonton Selasa Kliwon. Nang tak tunggu lho. Lah, ndelok. Zaman Pak Geter kalian Mas Keswan Rawuh nika Rawuh, lah. nggih. Jelas beriku Pak D kula ora ana kancane sok kapan-kapan tak mlah. Nere pun sampun badhe silaturahmi wonten Selasa Kliwon. Sing disuwun ki apa jenenge kuwi le berkahi para kadang dalang. Nggih. Leres berkait. Aja negake aku lho, pokoknya kudu mayangan ning RP. Nggih nek jenengan benjang teng RSPD nek goleki Mbak Mimin ampun teng panggung. Lah ten pundi? Teng sor anu nika. Ringin. Ringinan nika. Ada ronde nika lho. Saplai alun-alun direhab pindah RSPD. Monggo Mas Gatot paring dawuh mboten kitang. Oh nggih. Nika Mas Gatot. Mbok kula nyuwun krotokipun ingkang. Mas Gatot menika dalang muda Klaten. Nggih, wae. Ibuan niar Pak kula Mas Harinto menika nggih termasuk golongipun menika dalang menjelang tua menika. Cara buah-buahe remampuh. Kok mampu. Ya sing disuwun nggih panjang yuswa sehat selalu Amin. sedaya para senior semua matur sembah nuwun sanget. Ingkang kula suwun nggih niku wau jane kirange kula sak kancane ku napa gek do tak dandanane ngeten mawon. Lah nggih gumun kula iki cilik yang ana suarane guandeme ora umum. Oh sone Pak. Wah, Ya apik. Masuk. Ya. ora lho. Wong swara kula mboten enten. Mboten pertanyaan kula niku lho. Pripun? Ketoke wonge cilik kok suarane gedhi. Sone Pak. Engko gek sing gedhe ora mung suarane tok. Mas, Anake sapa sih? Anake sapa sih kok iya. Jan, Ambisi semangat niku. Nggih. Nggih niku. mungkin ndawuhi Dik Yusuf Ansor lumantar kula. Kula dherekaken wonten dalemipun ngaten lho maksude, ora kok terus piye ngoten mboten. Nika Lagi ngeten to Karyono. Karyanto. Wong ayu ki ya sasar susur apa-apa to, Pak Karyanto. Min. Ora kowe kuwi lho. Nek endi kok ndek partner lho. Niku teknik marketing ngaten nika. Oh, ngaten, Kula iya. dhisik suara payu campur sari to, kula demenan karo tukang ketipung. Terus. Tenan. Dadi terus aku kok daerah Kitan Karangdawanan kok ora didijak. Aku mbribek tukang orjen, tenan. Tukang syuting. Dadi aku segala lini, segala elemen ki ono. Kuwi teknik marketing. Delalah sing diner tukang ketipung karo tukang orjen iku tunanetra. Dadi ora Dadi gelem-gelem bae. Lho, mong paribasan mong ora dikapak-kapake men mong Nggih. tembung demenan menika kan
dasarnya demen, Nggih, seneng. seneng. Lho, seneng sik, seneng karo kagunane, seneng karo kabisane. Ngaten menika lho. Sing kurang luwes rak mergo ditambahi man. Lah, Demen tok ora apa-apa ya. Demen tok ora apa-apa. Menika gandeng kadang dalang sampun ngempal mboten Nggih. ngira-ngiraos kurmat kula mbok menawi kersa penggalihipun Nggih. kasuwun bawa. Bawa lah, Nembang, kandilir monggo. gumanti Urut ngaten jut. Iya. Bawa deh. Pak Kasino monggo. Saking Mumpung Saking aku. Saka sing sepuse. apa? nggih, monggo. Mumpung aku mempeng-mempenge lho iki. Oh nggih no. Mergane ya sepi. Wah sami mawon wis kula niki ya November niki mung enten setunggal niki. Estu Pak, lho estu. Lho, sing nembe dilampahi setunggal rak Nggih, ngoten to. boten, boten. Lha pripun? Kalau wingi tanggal gangsal terus selok 3 minggu kayak nembe niki. Lah. Estu niku. Ya siji-siji ora wis kena nggo pirang-pirang sasi. Nah, nek kula siji sesuk entek. Sami sanipun. Slendro ae. Selendro, Mas. Iya. Monggo badhe bawa menapa? Sing mayar mawon ngimpi mawon. Wis Ngimpi? urung to mau. Non? Derek. Pun dereng. Derek. Mungkin nek pun bubuk lho ngimpi. Ayo, sapa sih? Aku. Panjenengan rumiyin. Ngambara ing ngawang-ngawang Wah, luar biasa. Ini kok dialem apik. Hanglangut bebasan tanpa tepi. Monggo Mas Kadot. Enggak. Sing suara cilik kok. Nara basing mega mandung ngibarengi dari jagat Mas Harinto. Monggo, Mas. Wulandara nglemborongmu gayi kuno. Monggo Pak Gusti. Monggo Pak Kosni. Pak Lahir. Monggo Pak Guru. Guru apa? Lah guru lagu. Katungkul ngumbar gagasan Satemah dikawa. bareng. Yuk, si rok lu. Ngimpi Pak Guru semangatnya kan ya luar biasa. Ada Guru nih, apa? kok. Guru apa? Guru dongker. Weh, kowe aja nyepelekke aku. Lah ini, Pak. Oh, aku Mbak No aku jadi seniman. Nggih. Saya juga guru SMP Putra Bangsa. Lah makanya ini Bangsa. ular. Nggih. SMP Putra Bangsa. Iya. nek kula pun pensiun kok, Mas. Pensiun. Pensiun. Ngastone teng pundi Pak Kasi? Ya sapa sing gelem? Ngasto kan KUA. Kalau kita nek dinas napa? Boten. KUA nggih. KUA. Alah napa do percaya lek kula nek KUA. Besok kan ngejape kimpul niku. Iya. Nggih, matur nuwun Mas Yusuf. Boten sak Sukses tembangipun. selalu. Boten. Mungkin nek sak tembangipun saya. Lah Nggih, engko presindene nggih kenapa ya. Oh, nggih, matur suwun. Nggih, ngaten nuwun Sukses selalu, Matur Mas suwun Yusuf, Mas Yusuf. Pokoke kula nyuwun donga pangestu berkah pamujinipun para senior-senior kadang-kadang dalang wonten Laladan Klaten Jawa Tengah menika. Wis kirangipun kathah jane sing kula tenten iki
kuwi lho, kowe nek mayang mbok ora ngene iki, carane sing bener. Lah ngene iku sing jane kula. Ampun teng mriki, Mas. Lah nggih. Mboten sekeca. Oh, nggih. Nggih. Teng pundi saene? Nggih, mengke teng warung napa teng pundi kan? Siap. Ya nggih, matur nuwun. Sembah nuwun Pak Kasih, Pak Kusni. Nggih. Para kadang dalang sanesipun. Iya, wah luar biasa ya, Mak. Luar biasa kok nduk. Iya, ngatasi ming sak awake dhewe lho dirawuhi para senior-senior dalang ki apa. Lah nggih to, nek keberkahan. Puyung. mboten tresna lak nggih sengara. Niki Iya. langgamipun sing ngaturke sinten? Langgamipun Mbak Elisa kalian Mbak Via. Okta. Oh, Okta. Mbak Okta Ayo, Nak. Salsabila. Jeneng deblong ginu-ginu. Mau ora mangan tahu wae ora. Enak ya Mbak, tenan kok ya. Saya wis kentekke bergedel akeh banget mau sapa? Iki. Nang mburi kok temel. Yo. Ayo Ok. Matur nuwun niki nggih diberkahi Pak Lahir Nabo, Kendang terus Nah. Pak Kusni Gendar wah lah ora seneng banget. Pak Lahir ngendang kok kelingan Erlangga. Iya. Monggo Mbak Okta. Ayo Ok. Cipra. Seripat. Sripit lebengane mrake simpet kandas luwas wiragane anglam lami sedat singsen besus hangat ibu sono desarayu tasih kenya tanku jiwa tak caketi aduh mesem sepet matu Noras rontong tak gandeng malah gumuyu keton bunga kanyukan doham sari kuciwane kabeh mau ampuh ngimpi. Matur nuwun. Sampun. Ya. Matur suwun ya Mbak Okta. Nggih. Lah niki pamundutan. Ayo Mbak Kudu. Anjih. Meneng. Sinten kang ngersakaken menika? Saking Bapak Prowito Prawito nggih. Utama mugi lancar ngantos tancep kayon. Amin. Tetep semangat kagem ansor laras nyuwun sambung wanci dalu matur sembah nuwun sawer 200.000. Terima kasih. Nggih. Ugi saking Pak Dasya Jakarta nyuwun podiang kuning. Nggih, matur sembah nuwun. Nggih, matur suwun. Niki dipinangkani mboko siji, pokoke sing halus-halus iki mboten napa-napa.
Sing gender Pak Esoran. Nggih, wah Pak ya Husni. cocok. Nggih, dasaripun sindene kathah nggih. Kathah sanget. 9. Nggih, hati langsung kalih menapa? Sinten? Ayo kalih siji Mbak Elisa, siji Mbak Via saking Pathuk. Iya, ayo. Mbak Via Sepati Pathuk. kanca-kanca. Ayo. Ya, piye kabare Mbak E? Nggih, alhamdulillah sae. Aku kok kangen lho aku. Ya yo kangen ade suwe banget ra petuk kok. Nek jane udu aku sing kangen nggih. Lah terus apa? Ya wis ana sing kangen. Suwe ra petuk Via iki kok saiki mlakune ngobeng ya. Kandhani. Lah kok iya ta? Iki rumangsaku ki wis tak manis-manis ke lho lek aku mlaku iki Mbak mau Apri. iki. Kalem. Nek niku ketriyen sikile ngene iki. Apa kleper dok kendul to, Nduk? Non kenduh. Nek pasuryane iso dipermak kok terus sing ling lah apa le nyalira busana sing kleru apa piye kok ngobeng. Dadi wong wedok ki nek mlaku ki kudu sing peni. Coba. Nek ora coba. mudeng kon Cobi. ngajari. Cobi pripun Mbok De? Ora kudu padha letterlek ora kudu ya ning Nggih. saurane mendekati seperti itu. Nggih, cobi. Menggoda tapi tidak seronok. Temlek mengo. Geget lati. Fashion Temlek, show. Dadak karo geget-geget ngono. mengo, geget lati lah. Nek wong lanang kok imajinasine tekan ngendi-endi. Lho. Ayo Pikirannya coba. Kamu iso sudah- gak temlek-temlek? Temlek-temlek Coba terus awal. temlek-temlek. temlek, mengo geget lati. Iso tetep iso. Temlek mengo. Geget lati. Tetep ngobeng kok ya. Saanane wae lah. Lek mene nek sing ewe-ewe mlakune wis penak kok kowe. Aku ana sing mengganggu we demes kok. Ora apa-apa sing asli ora demes ora apa-apa. Menang asli yo ya. Menang asli aku. Lah iya. Iya iki sindian pengayalan nek kuwi. Nggih. Napa niki Mas Yusuf? Napa niki? Podang kuning, sambung wanci dalu. Sambung wanci Sambung dalu. wanci dalu riyen. Mumpung Langsung. kali Mbak Elisa, langsung mboten napa-napa. Iya. Sing gedhe. Iramanipun langsung dangdut slow ngoten nggih. Manut nek kula iki. Pangarupamu. Pangapuramu. Ramu. Pak Lair. Iramanipun dangdut slow. Sambung wanci dalu. Reptanipun Ki Haji Sukron Suwondo. Suwondo. Nek celare saiki ra mudeng sambung waci dalu ya VCS. Weh, Sambung. Sambung S iki apa? video call silaturahmi. Sambung wanci dalu. Nggon aku beda iki. Ayo ya, buka ya. Iya ya. Nyuwun Pak Kusni. Ki Iya sabun aja. Kusni. Nek telat ndak bahaya. Pak Kusni nggih, Ki Kusni nggih. Misalke ra apa-apa. Iki Bapak Enduk Sinta. Sing ki. Nggih. Sing gedhe ngapuramu Kang Mas papucanku jajan tong atiku sambungku mong wanci dalu rupita saremo kalawan Kang Mas Kang
Iya. Bu jeru. Ayo. Kiu. Iya. Mendah boyo yento. Salah dikap. Putri Celestial yang bisa Thank you Mbak Fia. Nggih, matur. Nuwun ya Nak Pia. Iya sami-sami. Lho, lem laku lho. Lah piye nek tole, lah iki lho bakso, iki soto. Bilang kae yo kecut. Ora kowe sing mlaku ngisor kuwe nek baksone meneng ae kok kowe nggur mangkal bakso kok. Disi. Maksudnya ngisor iki enek piring enek bakso ngono lho. Alah. Endi? Kaya Kari ngapa loro. tapi wujute. Kari loro apa malah gur karek siji, apa separo? Apa tak kuwi gak aku? Bakso. Kuwi mana? Kok kelat ya bakso. Tergede kok kuwi. Supreh nak guyu. Tasih setunggal pamundutan kalau mau. Wonten Mbak Yoga, wonten Mbak Podang Yanti kuning. monggo. Mbak Yanti majeng Mbak Yanti. Mbak Yanti Mulya monggo. Santi. Santi. Yanti. Ya, monggo Mbak Yanti sepati to. Alah. Sepote Pak Kusni. Oh alah. Sip. Masuk tregel, wah lincah. Pak Guru sih. Iya. Ya mesa tale nek ditenggani para senior ki. Wah iya, Terpacu semangat. semangatmu to. Iya. Pokoknya lucu, ra lucu diguyu. Sing ora iso guyu berarti lara untu ngono wae. Kendangane Pak Lahir jangan ngerti aku dhisik sekolah ngene Pak Lahir kuwi ayo primen trengginas. Wis baca tuwa ki. Iya. Ngaturke podang kuning Mbak Yanti. Mbak Yanti, Mbak Yanti. Mbak Marwiyanti ya. Mbak Marwiyanti. Kak Elisa boleh istirahat dulu. Oh iya, makasih. Kak Elisa hari ini sebenarnya sedang tidak fit. Loh, Lagi Iya, sakit. sebelumnya harus dikarenakan Siti Rohat. Iya, harus bed Istirahat. rest. Nggih. Tapi enggak apa-apa Tapi ini. karena tanggung jawab dan kewajiban Tanggung ya jawab. apa ya. tanggel jawab. Nah, aku Iya. kae aku nganggo loro ning paling seminggu, mentok-mentoknya 10 dino ngono ki jenenge. Akan Nembek. apa kuwi? Apa? Garap Nembek. sari. Ngerti garap sari Nembe ora? garap PR nih kok lele. Nek wong Oh, wedok iya. ki bulanan. Oh. Nek kono wis pindah ning kuping. Gosok apa? Kok pindah. Wih, kok. Ayo podang kuning monggo. Langsung Iya. irama seger nggih. Heeh, langsung ublek utak. Iya. Ayo Mas Kimpul.
Bundari. Bunda, ya. Anu, Bunda siapa? Namanya Bunda siapa? Bundari. Bunda Mimin. Anakmu, Lek. Tuh. Le lahir saka ngendi? Dilepeh. Rumah dalamnya pundi? Rumahnya mana? Segawa. Segawon. Pundi sayang? Segawa. Segawo. Gawok. Gawok. Karangdawa kok kita omahe. Karangdawa. Oh iya Karangdawa. Oh, nggih. Wah kok semangat le joget. Iki kesini. nggo sangu jajan Lho diparingi. permen. Ojo nggo jajan deh nggo tumbas buku. Ojo nggo Diparingi jajan. Om. Ya. Makasih Om. Ya, tos dulu. Salim. Oh. Kayak kowe dhisik ya Lek anggere dikeki. Makasih Semangat ya, Om. sekolah ya. Pas ra dikei Om belit. Mesti om. Om Makasih, Ipun, Om. Om belit. Aku seneng sing joget keplak mau lho Lek. Lek main ki nek joget keplak aku dune ngene tepuk ganda. Masa tepuk ganda plok dune kan ngene. Lek main ki plok ngono ki. Aseng tepuk. lah jenenge tepuk. Lah sakan itu tepuk ganda. Plok tepuk tunggal. Plok. Tepuk tangan plok. Aku lagi kok lah piye aku tangane siji nyekel mik kok ya. Iya. Iki jenenge kocak kok. Kocak. Iya. Ki anu diteruske mengke nek gara-gara. Niki Mbak Elisa Kula anu ngapunten cuman sampai limbuan nggih Mas Yusuf. Oh nggih to, nggih nderekaken Mbak Elisa matur sembah nuwun sedaya Karena kirang kesehatan. lepati nyuwun cepat sehat selalu. Nggih, matur Wes, nuwun pokoke. jenengan juga teman-teman juga. Amin. Sehat. Hati-hati Mas sayang. Sulis sing agek lara untu paringi sehat. Gek tetel kerowok kowe iki sampeyan ora nglarani. Iya, Mak. Tak teruske Nuwun, lakon nggih. riyen nggih, matur-matur. Iya, Mak. Ayo nduk teruske lakone. Iya. Lakon ya perlu, gojekan ya sak madyane sing penting iso gawe seneng ati. Ya ngono, Mak. Iki berkah kanggo awake dhewe di rawuhi diberkahi karo para-para seniorku ya seniore awake dhewe, para pemudhen dalang Klaten kene. Iya, Mak. Matur nuwun sanget. Iya. Ayo teruske lakone. Ya, sadurunge ya kaya biasane wis dhisik kirim Fatihah kanggo para pemudhen dalang ya, Nduk. Ya. Khususon ilaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga wa ilaruhi Kisina Nugraha wa ilaruhi para pepundhen dalang saknus mantur Al-Fatihah. Amin. Ya. Ayo tak derekke. Ya. Kae sinuwun Kresna sajak penggali ora rena. Ayo disusung, Mak. Tansah pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asape sinimpen telenging kalbu. Bambu kaning warana